Meneng apa penonton ki meneng wae. Ben Mas Fajar sing ngomong kok. Syaratnya ora oleh didumuk. Aja ngene duwe kleru. Ku mah tekan dindi mah bahaya. Lah iya no. Iki lho, lek nyekel meke nganti ndredeg lho pisan. Ampun ndredeg nggih. Ndredeg nahan sing siji Nahan apa to? Iki kabel iki lho. Nahan kabel iki ndak kecer mikir. Ketake ya urung buyuten to, Mas? Urung. Dereng. Ki omong. Karena nggih menurut bayangan kula nggih Mbak Tati niku nggih biayane nggih sik. Oh, dibedhek mboten sida, Pak. Lemu ngoten nggih. Nggih. Lemu, semok ngoten. Ra sida kok getun. Lho, Mbot. Halo piye, Mas? Piye?